Rokok modern sih. Alah, isi cukup banyak sih, gue. Orang gue konsumsi, lagi juga sego. Gue palu barang kok. Oh, karbitnya telepon gue palu. Sumpah tenar, sopo sing nyumet, sopo sing uga awakmu sahur ngono. Aku sing nyumet. Mercon ngono ae yo. Amu siap, si Bas. Ayo. Ayo, sopo sing uga awakmu sahur? Mercon. Ada. Dik, banter tenar. Pemirsa, kami menemukan anak kecil bermain petasan, tapi ini zaman dulu model, ini zaman bom-boman. Ini yang dipakai Johnny Walker. Mengajar kota Belanda, New York, Paris, Amerika Serikat, Amerika Latin. Ayo, siapa sih? Ayo, Neh. Pemirsa, alat ini digunakan menggugah orang sahur. Ayo. Fire. Kolor tadi. Kolor. Kuali. Eh, ngono capluk kok. Nggo sandal mangen nak. Ngono. Duh, weh. Ngetokno kok. Ono opo? Pemirsa ngeluarin abu vulkanik. Jelas iku nang Korea iku. Abu vulkanik wis gembel. Jelas nang Korea iku. Wis gembel. Nomor 2 kebetulan nerakmu ireng. Buan tertemen kok mercon yo. Jasa iki mercon ngene iki kodhak pakne kentut mbiyen. Iki sing gugah sahur yo cah iki. Wis. Mercon sing gugah sahur. Ayo. Buan tertemen teman. Duh, sumpile ilang. Sumpile ilang. Kami menemukan alat benda-benda zaman dahulu, benda kuno yang dipakai oleh Johnny Walker. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.